minggat. Duwe kipas angin papat ya rusak kabeh, ampun. Nyong ora kabel kipas angin lamune. Ucok iya keluwuran. Ya ilir gak kipas angin ning. Coba yang ngapa duwe ramah kipas padu tuku papat mani kira ademnya. Boro-boro papat nang pager be pada growong. Tuli mendi umake sepi wang wing temen ya. Duwe adi ya beli karuan. Duwe bapak siji pada mendi wong kaya. Aduh, ucap usuk beli gedel, matanya mandek. Ucap. Wah, mata karatak. Aika tarak. Tarak bapak. Pak Toli gak pak, oli beli sih hari wong lanang nyawaniku. Hah? Disawani bokat dewaras. Umbar main dah teman, mau tarian los. Adri bocah beli maning si Mang Borjen wong lanang-lanang ku wong tua lanang. Lah ngerti ini wong tua ku sakit. Ampun. Iya ingat. Gar boro-boro gar pancurhat sing dadi anak. Apa sih ingat? Boro-boro ngerti bisa nih nyukupi nih kebutuhannya anak. Aduh. Menti bakal wis kaya kene. Bocah kaya yuyu mlaku e miring bae. Bocah bu. Madep pamrene. Ini suara ma anak. Anak suara. Tapi beli katon. Wah. Ya golongan setan gliwon. Beli ngurusi wong tua gak. Guno. Masih penting latihan. Supaya mangko bakal ketemu demenan ku enak ngerayune. Aduh. Bener-bener kerasukan kuno bapak. Entap-entap yang umbar bapak. Wong demen. Pancen beli kurang pengalaman. Wong sengit pancen beli kurang pengalaman. Enakan anune mapan. Ayune karena cinta gantengnya. Gantengnya hati jenim. Bagin cari. Iya. Batur-batur ibu alam. Tapi kula wong lagi sukalan rimana. Wong sejeng meluka rugian apa enak plenak wae dan badai dan aja mulai aduh isi boleh isi aduh bapaknya kaya maning sih hari brokatku sampean ku sing mau ku mendi bae. Hei kebalik walau kamu setan ira ku anak kita malah gegelo. Bener beli Mang Borjen mau kan jagat pak abis kaya kenen toli sopa ketuku wingi ku pada mendi kini ya. Aduh Gusti apa diselang pak kubung bala desa tak kini ampun. Entah luar penginung cium. Enggak dibatangi ke kumah bayarannya gede. Cinta. Aja kayak konon nih ngon. Kayak konon apa ini? Ya gede kebayarannya apa-apa ini. Kumah bayar supir. Iya. Udah emang gak kepit pas yang kanan ini. Sing mau teh sampein kirama. Lah. Nok yuyunya sing mau mana? Beli kita masih ngawit tas beduk. Bisa ki? Ura dengar gini. Sampai birang dewek kulane Rama. Sampian sih lagi apa Rama? Ah? Wis bocah ini bener-bener matanya katarak. Apa sih? Pugur yang lagi ngantik sih lagi apa? Tadi sampian kusik mau nok yun. Kok dia keder jawab ya kira Rama? Ya keder kakang beka. Sadar dulu masih kuno kayak kono Rama. Sadar dulu. Tidak kayak sadar. Wis Rama. Wis. Tidak. Siji Bila Loro oh. Pitulikur ya wis ya
Ya tepat hitungannya, pintu likur. Iya berarti. Iya, ya pada baik sampean ya gak. Berarti 27. Butuh menerang 29. Ini. Gak ular emang. Awas si jungkel maning. Dodok. Gira mak. Si dodok mana? Hei, dodok mana? Kok dikit ke Mang Borjen? Dilengan sawangan singkadoan kuren Mang Borjen. Bapaknya semeni, anaknya semeni. Ya iya. Pantes anu namanya Mang Borjen ya? Ya iya, iya dah kulitnya pada kuning. Anaknya kayak Arjuna. Bapaknya? Kayak Druwala. Sik! Ucuki, watarak matane. Kabeh ngarani kita kayak Cina. Loh. Amit Rama. Terus terang kulane isin birang tadi nenek Rama. Amit. Kaya wong ngarepan ulem-ulem wae amit agung pangapunten. Sira kita sing ndi? Kas dolan Rama. Semene dawu ki dolan-dolan bae. Laka sira mah potongane maning wong tuaku. Wong tua mah kedaksakan gorek dami, kedaksakan durongsokan, kagum bardo di sila. Hari sila enaknya pating jemprong pening gobrok, beli mikirin nasib wong tua sila ini. Rama, sedurunge menawa tingkah lan lakune kulat, jaka sumbing damel ewo datang panjenengan nyuwun pangapurane Rama. Yari wong tua manang gede ampuran. Langka mungsing darani wong tuaku arane ga tua. Ari tuake ku cagak. Ning paribasane sepuh. Ari sepuh iku apa wong tua? Sepuh artine nyepu keblesakane anak beli mungkin dibeberakan ning wong dia. Kuda disenangnya kenapa? Seminggu lamun turu kadang-kadang ya nok ya? Iya sok pak. Sok bancam kaya wong edan kurang setan. Kenapa sih? Sebenarnya Jaka Sumbing iki nyandang beban sejeron yang pemikiran Rama. Ngerasa bingung sing kaya-kayane ora ketemu ning tungtung. Sebenarnya mau permasalahan iki Jaka Sumbing emong gawe repot datang panjenengan Rama. Ya syukur arep beli gelem gawe repot. Nanging terus terang Rama, lamun persoalan iki terus-terusan dipendem, kaya-kayane ora bakal tinemu ning tembunge Rama. Sebab niki menyangkut ya kewajibane Rama sebagai sudarma wong tuane kula Jaka Sumbing. Ya kewajibane wong tuaku makani, ngopeni, ndidik sira wis gede. Apa maning? Rama sadar yang Jaka Sumbing niki sampun dewasa nggih Rama. Sadar. Justru niku Rama, lantaran Jaka Sumbing sampun ngincak ning masa remaja, sebenarnya Jaka Sumbing kepengen kawinan Rama. Aduh, sampai pet-petan kuping. Pengen kawinan? Nggih Rama. Karo wong? Kudu Rama karo anakan kelinci. Mas saya tolik ya karo wong ningan. Ai sirai demen wadon. Kulane normal Rama. Ai beli demen lanang beli. Boten Rama. Bukat kawinan karo buntung bae. Aduh buntung mah puyeng kan Rama. Jadi senang ya ki pengen rumah tangga. Leres Rama. Sira kunang turunane wong rumah tangga. Bakane sira ki rumah tangga. Karo wong di kununang. Demenan wis. Demenane Jaka Sumbing bocah Pasuruan Rama. Pasuruan? Nggih Rama. Aduh temen. Bahkan kula kaya kayane wis madu janji. Kodikit Pasuruan tak kudus nang. Sing kudus Rama. Maksudnya kula ki bocah Pasuruan. Cuma duit demenan ki ado sing kudus Rama. Iya bocah ki dasdis bae. Untung Ramane kelingan. Iya. Jadi sira ki demenan karo bocah kudus. Nggih Rama. Ketemu ning tongtonan, arane sapa nang? Puspawati Rama. Ketemu ning tongtonan? Mboten Rama. Bocahe ayu kan. Ayu nok. Oh. Ya, ayu pisan nok. Ketemu ning pasar. Sanes ning pasar Rama. Ketemu ning dalan?
Boten Rama. Ketemune ning ndi? Ketemune ku ngimpi Rama. Lho gua. Otot selengeng ndung jebol jeng ngimpi. Bukan kesalahan kan. Ari wong ngimpi ku kembangane wong turu. Sapa manusane kang turu bakal ngimpi. Rama gak pernah ngimpi demenanku karo Syahrini. Iya. Kok sini karo Syahrini? Ya sira wong ngimpi. Bahkan turu bareng sewengi karo Syahrini ku. Hari Syahrini maning hotel, hari Rama turu kandang bebek sira. Weh, dipandang dibelai amboy rasanya ki. Anak tamu, Pak. Lawange tulung dikunci apa sih? Hari wong lakar gerbange kumae ku kaya dadi. Senange ku ngimpi. Kulane ngimpi ra. Ngimpi ku nang kembangane wong turu aja kedulen-dulen ning impian. Tapi Rama, impian mayu mau kaya-kayane beda karo impian biasane Rama. Kula jaka sumbing ngrasakaken lamun memang sosok Puspawati temenan karo demen karo katresnan kelawan kula jaka sumbing Rama. Enang kena beli delingaken sirahe. Ya. Ingat wong demenan bakal ngrungu Puspawati ku anake juragan baku. Emang bapaknya weru? Ya weru, siapa sing beli weru? Gegereng jagat. Wong sugi melawat dunyane kang ora bisa diukur. Nah, pada rumah tangga sirak coba ndelakan deleng langit, ndelukan deleng bumi. Siraki siapa? Wong melarat bantat, wong tok ora bantok. Demeni anake juragan nang laksana cebong anggayung langit segara ado pinggire nang. Tapi Rama, senalika mau kulan jalin janji suci kelawan Puspawati, bahkan Puspawati sumpah yen sing arane harta benda kelawan jabatan pamor iku ora bisa dadi tolak ukur kesetiaane kula jaka sumbing kelawan Puspawati. Kula kelawan Puspawati pada demene Rama. Sumbing iku perasaane sirah. Nang apa maning karo wong liyan sedulur dek kenang bakal wong melarat mabidi aku sirah. Rama aja ya. Cukup sing awit cilik sumbing sengsara urip manut kelawan Rama. Jaka sumbing selalu nurut kelawan perintah Rama, tapi tulung lebaiki Rama. Jaka sumbing istiwasa bakal maksa pengen keto jodoh lawan Puspawati. Sumbing rungokaken wong tua ngomong. Sira durung bisa mangan tek belajari mangan. Durung bisa melaku tek belajari melaku. Durung bisa ngomong tek belajari ngomong. Yen sira arep mancing-mancing persoalan gawe sakit ning wong tua ana paribasane nang. Sepelik geni bokat manasi, setetes banyu bokat ngademi, yen salah ucape wong tua bokat ndrawasi. Cukup Rama, lamun ucapane Rama sing kaya mengkonon, percuma Rama, lamun isun selalu nurut iwit cilik tumekang dewasa. Lamun memang Rama melas kelawan Jaka Sumbing, tutuk gak akan melasek. Lamun lebaiki orang nuruti permintaannya Jaka Sumbing, pada karone orang eman sayang kelawan keturunan Rama. Kurang eman sepiran nang. Gede semono kasih sayang wong tua, dawuk semono welas asih wong tua. Siraki ngucapake ning wong tua nang, bodol gak bapak nira, melarat kan dawuk kira nang. Inget sira nang, yen wong tua wis murka, bokat milangati sira nang. Tapi sune demen kawan Puspawati, demen wadon tambane wadon, demen sejene anak tambane, bakal sira marep ngelawan karo wong tua. Bagus soten rupane. Luwes soten wandane, pikirane kaya bocah beli waras. Tobat Rama. Aduh Gusti kula ampun beli kuat nyanggalane.